Yuk, Cok, diaturke lagune Umpama. Masih bersama Ayo Bunda Cantik sayang. campur sarinya Indonesia Nanti Negeri. ya. Kami audio Serap foto. Rasani terus. Teman-teman panitia silakan joget. Waktu kita tinggal 40 menit. Silakan teman-teman panitia. Oke, matur thank you guru kita. Mas Hendra.
asik. Spesial buat Pak Dimo. Monggo. Iki lenggane nang endi Pak Dimo? Pak Dimo monggo. Monggo bolo cokai mati cokai joget semua. Yen nyawang manis esemmu Bisa. saya bisa ngeloloke atiku Rena wengi ra bisa turu Kelingan. yen kelingan esem lan guyumu monggo Mbak Dimo bos kecil mana di mana anak kambing saya tresno iki ati tepe jangan nanti salawase tresno iki bisa-bisa nadyan aku sing papane asemi mati cokek kan deloken iki entuk encon kok ngendi lho Mas Boge, nggih Mas No Bagong, Mas Ngadiman, monggo merapat. sapa Mas No, sindi ya Mas No suket iki pokoknya instruksi saking Mas Tris. oke siap Ya, wes sampun, sampun. Loh. Yen nyawang manis esemmu saya bisa loloke atiku Rena wengi ra bisa turu wong kelingan esem lan guyumu Ndake malih lho niki. Ayo klinjul. Lagu tok. Pripun? Prakanca. Nambah. Iki dibablaske Sampun. perahu layar sik. Perahu layar sik. Ampun mutu. Diurutke. Mbah Pendek jogete karo Epa wae ya.
Ngop perahu layar terus kelinci ucul. Jare sabar. Wis. Wong bayanan. Pemuji Ayo mah. mareh Bola balik pesta. Ibu-ibu dapur, perahu layar, ayo. Kita semua. Bang Pepi maju. Monggo juragan timun suri drama yuk.
jebul ora ketemu aduh bojoku ojo bedo aku terus kali noso marah litiku ono kandang hai bayar Mak olah jebul hai bayar koyok TV sih hai bayar Oke baik. olah jebulane rusak-rusu keburu wakasane montang mati rakate ake kanggo mati bos kafe iya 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 bengi kuto sateruse ing desa margo aku lagi sing tak sayangi kutuku lunga mangetan Surabaya susune terus nang Bali mangulon lunga nang Bali ora ketemu terus aku neng Jakarta aduh pintiku ojo aku kali noso Hai. Oh bos buah, Bos buah. nggih sugeng dalu bos. Ya, ya. Hae bos. Hai Duk. Lah niki terus Ora ora kata haene kebak. teng jenengan le bos. Alhamdulillah. Nggih. Berkalan barokah. Sisane nggo tuku sawah nggo sangu nang Mekah ya, Duk. Amin. Tak dongono rino lan iki. Amin matur Semulur ora tipis nuwun. tambah kebak. Menika juragan buah, nggih. Ayo Mas No, monggo Mas. Bapak sinten? Dong ngaduk. Bapak Midi Saputo hati ningrat. Komplit nggih. Matur sembah nuwun, Bapak. Duk, ora lega tambah kebak. Ayo Duk lanjut kowe getiak. Oh nggih. Dan jenengan mboten hae. Ayo anak lanang. Masukin Mas, masukin. Oh masukin. Yuk, masukin yuk. Masuno Duk. Lah, Masuno. lah ayo Sing lah. lebono kowe. Lajeng. Sun matur Nuwun, nuwun. Mas nuwun. Kupat leper janur tro menawi pat nyuwun pangapura. Sun sembah nuwun. Anak lan nyanyi. Monggo Mas No. Mas Mardi. Mas Lin. Asik. Monggo panitia sedaya. Mas Aris monggo. Monggo panitia Mas No. Monggo panitia sedaya mawon. Waktunya tinggal 25 menit. Manis panen manis. Yen kowe gelem
Mas Ngat ngadek Daya Mawan. Jampi saya Kantun Suko Parisuko. Mas Marno, Mas Basuki. Ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar Turimas di Surabaya. Aku ngerti sampeyan senenge godhong. Sajae prasojo Memang lidah mas, lidah bertulah, pandai bersilat, iku watake wong lanang. monggo Daya Mawan. Kandut jampi saya Bapak Ibu. Loro Trisno. Manis kowe tambah manis yen kowe ora lamis yen mes ngumpuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku. Kembang lati doe dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Ngerti sampeyan senenge godhong. Kembang lati Ekolani, ekolani. Ayo boy, ekolani boy. Antul betul boy. Ronggeng Gunung. Oke. Ronggeng Gunung. Pak RW, monggo Pak RW. Spesial Mas No. Pak Marno, Juragane Gondrong. ayo. Pak Ronggo. Asik. Mas Joyo, Mas Suki. Joyo. Seluruh panitia. Seluruh panitia. Ronggeng Gunung spesial Mas No. Portal bergoyang asik Mas Min. Monggo Mas Mugianto Nyawiji asik Mas Tarno. Sedaya mawon. Mas Mugi. Mas Tarno. Ayo. Mas Joyo, Mas Basuki. Mas Tarno. Dedeki napuk Ayo Bos Marno. kulite ronggeng ayu. Ayo Mas Basuki. Rakyat maju gelong kadang malang kong. Kantun Suko Parisuko. Rekane rasa pakik seselae Ganti, susul Messi ganti. Monggo Mas Basuki. Marati sama nyawang mesti sayang. Marati satantrem sapa lenok-lenok nangit ayu ana.
Buloto spesial Mas Basuki asik. Ayo yo. Ayo. Koplo Mas, koplo. Bokel. Ayo kita. Sabda. Ayo kita. Pilih apa? Terwel. Nanganti goleki ngabote kepengin ketemu najan adoh tak parani Mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendala untuk metes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Bos kecil. kaya ngene lelakonku yen ngopo dadak ketemu pancen iki karep gawe gelo ati sawase Garwane wong liya bos kecil. Oke. Yo mesane tukang tendo. Yang saiki ketemu. Ninggalake aku kaya sinendang atiku. Mendem terus. Lontung terus. Kita terus. Kita terus. Para tresna. Bos kecil.
aku ora bisa lali mung sliramu peputan ati najan sepisan ketemu ini rasa tresnaku Rino wengi tansah nemu karep sopan balimu Bos kecil. sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut nanging atiku kok gawe lara Hae Pak. Habiskan. Ayo. Sesok Pak poso. Bos. Prei nyawer suwe iki engko. Sesok golek meneh. Hae hae. Hae ayo ayo. Lo serak Loh, rapayu. malah udut. Wul. Sel. Ayo sel. Pokoknya absen. Beda iki beda. Yo jam mepet yo. Beda wernane. Jam mepet. Geser. Kok luntur? Hae. Aku luntur. iki disuwuk Mas Egi ganti tambal ban Matur subhanallah. Hae Bos. Jenengan kok yo le minggir ae. ning opo Iki urung Apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku terang-terang kekasihku nyuwun ngapura matur suwun kanca-kanca Mara Tresna